udut sik. Ya. Untuk sing kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke. Atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah. Sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Bagong iki kok. Aja bloko lho. Ya. Tak mungkin ndepak lho sing tak keprok waktu mbasmu to kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten ngomong napa-napa. Menawa sing ngaturke bekti nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tak marono ya. Nggih, sangat anggen kula ndetesaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Kowe wani karo Sio Mandura. Nggih. Nganti Sio Mandura anake saya mboro perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep beri saya mboro perang terus kowe wani karo Sio Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Sio Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bontok, tak lak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kowe ajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, ayo Gong. Sik, weteng kula ora Truk. Ora kenapa? Mbah iki kok mak cemut lho. Tekan kula ngati ya, Truk. Lah terus piye? Ngaso sik, ngono tak ngaso dijak omongan ya. Yo. Tak ngaso sik nek mari tak sikate. Oh iya, tapi nang dino. Ini sedelo. Oh iya. Tak olesane minyak solar tambah kok solar. Bagong menapa? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak, niki ana sing dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinau ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kula ngene iki tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing dirubutke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk nggih. Lah, sanane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong randuwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamut Hergeni niku wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing ngagrum-ngagrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Panggraing Sinung Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak maring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa ki sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen ora raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut dumrebut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga kegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jenengan kula sakadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng nggenipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngaranti dhateng sabdanipun Sinung Prabu Darmakusuma. Petruk nun, kegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngene iki. Nanging aku tak karen karo dulurku papat cacahe, mergo Pandhawa kuwi 5, ora mung Puntadewa pribadi. Lah nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ini dipunpustani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sedara Werku Dara Janaka Dara Prastawa kersa rawuh teng Karang Kadempel, niki ateges kegayuhane Bapak bakal kasembatan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk wis. Penemune si Adi piye? Petruk, nun. Ya bapakmu bakal bangun pura kencana. Kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabiya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal megah.
muncul kanggo kasempatan kegayane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk Kandung Bolon ora minjodi pati. Yen perlu aku aja bakal sabiyantu kawan bapakmu. Yo lahir, yo batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara kula sedewa pripun? Petruk Kandung Bolon aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kesatyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu nika. Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara neku anu sedewa, iya Petruk aku ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, jan lakon penjangkane bapak. Ngetoke nek ndara-ndara kula pendhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lha pripun sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih panjenengan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Lho. Sinu Ndarawati. Iya Petruk. Yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencla ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk? Nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu ana kawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh, Gong, boleh le. Mulai piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lagi sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Lima Sada kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegeblut Bagong, bisane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta kuwi sapa sing dhisik-dhisike, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye kok ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk, nek aku iki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku wis sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Engko nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Kono kawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing metek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur saking Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Heeh. Semono kowe madang wae. Iya. Pasang gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegeblut. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane Waluya Nirmala Temah Jati yen to ditumbali pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegeblut. Nah, nuwun sewu, sing jeneng Pegeblut utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawah keperintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka.
Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe? Kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ben lali aku. Aku yang ning balik RK ya, Tru. Balik RK ora ono yang suwe kok. Pedukuan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mangke ketaman pegebluk saestu menapa mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, begetun mburi niku pun mboten wonten anu medhino napa jenenge. Ora ono asile, utuh asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udah kuwi kok. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa Bagong. Sik to. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Lima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sri Prabu Darmakusuma sakadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekasane lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal thukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa, nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa, ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa, nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Lima Sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kejalan pustaka Jamus Lima Sada. Iya bener apa kok mangke riyen kula dhewe rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa. Sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andusta pustaka Jamus Lima Sada, mung kepengin tenggonan pustaka Jamus Lima Sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg terus. Iya. Nek tak-tok aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Ndarawati, siji jebule dudu Sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Lima Sada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Manus maning jajalan iblis lan sekurtaning bawono. Wah, derajat ming batur kok drangap-drangap terweteh kula bedhe semen pantegalan rewi grojokan sapi. Bawong. Ponokan Bawong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nang ngene iki. Hah? Nek truk gentenan nggon.
Mau pindah ngarep saiki arep njaluk. Iki ono masalah e. Masalah rambune kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane wakon jeblak cangkeme. Saiki rasane piye Silon Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Silon Mandura. Aku mung ngarani Silon Darawati. Ning kowe ngerti ya Silon Darawati iki adine Silon Mandura. Silon Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Ora nesu kok? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya multi sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha sekarangmu. Wis kula ditandangi. Aku ora ngerti masalah yo. Bagong. Bagong. Noleh meneh. Jam pira iki? Ah, ora aku jam. Jame anyar kok delek-delok nilai jam pira-pira nilai jam. Kowe mau beneran piye? Kowe mau beneran piye mergo saiki kowe tak takoni Wangsono. Kowe mau beneran piye? Kowe mau ngomong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Darawati. Kowe ngarani Yai Prabu Darawati ki panjalmane mungsuh kang bakal mlebu toko jamus Kimosodo ya ora? Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakan karo Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggep apa? Kowe wani ngrewetek gurmamu ngino warang Yai Prabu Darawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajat apa? Kula batur. Yai Prabu Darawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Silon Darawati sapa? Lho, Yai Kresna, sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki napa? Lho, aku kakangne, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Ora melu masalah yo. Aku keweden iki, Tru. Syukur aneh-aneh ora. Engko jampune tak nggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutereni wae. Iya yo ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Darawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Darawati padha karo wani karo Mandura Prabu Dawa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali ning Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula diweling karo Bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mung di pustaka jamus nyang jimat Kalimasada. Tegese kowe wangkal. Mboten wangkal. Ning mengke bali. Tegese kowe wangkal. Asal terserah. Jangan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe unek-unek Yai Prabu Darawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Darawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal. Awal yen to men jabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bukti karo Bendoro. Tru, nyawa lho, Tru. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Wis tenang wae. Somong ra iso nglampung iki. Jam berapa iki? Jawa ora tekel tenan lho, Kang. Ora iso-iso ngarep omong. Mereka apa kuwi? Keras. Wo. Nek ketanewu pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kuwi mutiara ming imitasi lho, Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nuwun sewu. Nek perkara sampean belani karo rangine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Silon Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Darawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka jamus Kimosodo kok arep dadekake tumbal niku mung tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka jamus Kimosodo. Nek nganti kleru niki mengke kriwikan dadi grojokan gebiyon dadi tangisan. Wah, dalah yen ngono wis pidak jempol. Karo adimu kowe ngentek senggeranggon nebu sauton karo Bagong. Lho, niki adik kula. Sing ngrayu dunak-unakke karo Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mateni sampeyan wis ngendika. Nek ora buku karo Baladewa, aku ora awel mateni karo Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa engko dolanan. HP mati do bingung golek ces-ces. Apa? Ces-ces. Ces-ces ora. Oh, jenenge Tru? Mbok ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Tru. Oh, engko wis bar perang. Nang niku, oh saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong seken, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong larat. Semar ki mengkene karo bangun kula kencana ki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong larat karo bangun kula kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kanane. Mulai iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang-perang iki. Oh, aku tak bali. Oh.
Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang. Wis siap ora ngedi ora usah kuwatir. Urip jonggo ngopo bendina ming parani Bang Plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ya, Tru. Aku tok redike kok. Mulane ya rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean menekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean menekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Itu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk ning kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergo sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama sampean menekke bapak wong kene wong gedibal, wong 17, wong elek-elok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing tak wedeni amamu. Apa dimasang aku dia kowe? Basa terus cewek ngomong ngono. Wong sewu kudune sampean tak basani. Mergo saka tekon sampean watak sampean sing ora wangun dibasani numpang ning ora basa karo sampean. Lho ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampeyan ngrasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Dik. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadeg ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Lah sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan menekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek-elok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismudianto. Ora nganggo es kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wong sapa lali kok. Ismono. Waduh. Iki cepet to dipikir mbak kalau padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niku Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakange Bathara Guru. Niku nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso nekke Semar wong kiri wong gedibal 17 wong elek ngelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampean nek durunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampean dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandang. Yen upama Demang Sagopa niku bloko, kok krasana enten teng Widara Kandang, sampean pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Lah sampean saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Terus mulai pucet wong itu. Terus suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho terus. Iso santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud iki alon-alonan wae yo. Ora takon. Saniki mang genahke. Pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani alus ya wani padang ya wani petengane ya wani. Iblis sanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sing ngungkul kadhetane Brata menang boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Bratawa boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Piye, Dong? Sakuwi. Ora sak suwate. Saya mboro perang ya. Sakuwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Wani ora? Aku rada pratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan menawa pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Bratawa wenang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Lima Soto. Manglangkai batange Petruk. Weh. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku minta omongke. Ben kowe cepet mati basmu kowe ora. Cepet mati. Kudu nek papan moneter kadhe Medan Jawi, kula jereke to Medan Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah nang kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cah dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula ten ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wong ora iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5.
paham bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang lan Koko Prabu. Lho, Bagong, kowe nantang aku lho piye? Nek sampean sela ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo ning ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah yamun nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Kenapa keblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi marang sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalian pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndrawati. Yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndrawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tawedeni apa? Dudune kene papane wong Jonggayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi rekoso. Aku jero. Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ngono kawan kok bingungke kaya ngene mau jejak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok asli aku nang jaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidane. Lho iki kraton e. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Adi Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek mung paitan wani mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iso. Wah, aku njaluk. Lho, ngopo? Mun aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean iso tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sing metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok nggih. Kon sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petruk kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Ngono nggih, kula tiyang sapa mboten sadhe elingke. Sing Ndrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Ngono nggih. Yo sing ati-ati. Ngono nggih. Ngono ora jane apa? Iya sing ati-ati Bagong. Lha nek wis nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Hari saya. Nggih, Lurah ngatos-atos. Bekamu iso sing biyen kaya tasik. Engko tak chatting. Nggih, ngestakaken dawuh. Nek ora perlu apa-apa. Ora iso minden to? Tasik. Menawa aku kurang sinden bareng. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kuwi tak kabari. Wedan. Sampun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petruk ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Kok nggih, Den? Yo, sing ati-ati. Wong Petruk niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petruk. Nek muni muring-muring, wah, ning nek kula teko ceplakep. Tawane omongan. Petruk nggih. Watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kalau ngaten mawon kula ndak cerita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Yo sing ati-ati. Ngono nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Ngono sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Kok ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petruk niku nang sunggulane tenan. Yo aku yo ngerti. Kok wingi bar ngembrukke pemean barang. Kok nggih sinuwun. Iya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen malah ingkang pundi ada piye ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha oleh ngomong. Nggih. Marang iya Bagong. Nggih. Yo. Nggih. Yo sing ati-ati. Nggih. Yo sing ati-ati. Sayang wis ya. Nggih. Tak metu tenan. Ndang bola-bali ndak do diarani aku kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali kok ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas wedang ora ana. Lha yang 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika ya ngendikane kaya ngoten. Wong niku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mengke ndak dadi ponokawan. Wong ngoten mawon yen pamit dulu sing ati-ati.
Mboten sangang nggih gamelan. Terus mulih wae le. Mulih nanti, mulih ngene bapak matur karo bapak. Nek kula Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung karuan atine seneng. Bapak tok wadune Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Limasata. Bapak mung guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Kang. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudara sarupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh, duwe petel. Petelku nek mungsuh-musahane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene ora nganggo ndas. Kenapa adake apa? Terus saiki aku ndalik kepritekono carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar ya, Semar ki bapak. Bapakmu lho, bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak barep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe mung tak kandhani kok. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Gartoca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon cekel karo Petruk. Mosok aku merang karo Ndara Antasena, Ndara Gartoca, Ndara Antarja. Iya, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Gartoca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe arep mulih-mulih. Lah kowe ngendi? Aku arep lunga. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep mikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok. Wah, jenenge kok ngomong karo kowe. Ya ora usah ngomong. Lah kacane ming kowe kok ora ngomong karo kowe, ngomong sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe diperang, aku tak ning mburi aku ngono nek omongan ki sok atos. Mengko ndamel ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena Gatotkaca Antarja kuwi tepar nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang. Oh, ngono piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahit aku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe kita. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik. Nek dewa mudhun tenan iki. Kok wani bener kok? Oh iya, ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkem Mitra? Nek Bathara Antara demit tenan. Bagong wani karo dewa banjut kowe. Modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak temuk ning mburi nek kira-kira dora kena jak guneman, aku disasmitani to. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki seneng ngejak kowe iki ning kene iki. Asli lho. Asli, ora usah kuwatir. Wah Gusti wak kepruk waku silamu beres. Aku tau ning mburi. Yo kene, temu mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apa-apa nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing kemandang karya. Siap. Ora usah kuwatir ala dene mantan gento terminal. Nang musuh anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Temu mburi kene kok. Oke. Jaman, aku tak udut sih. Ya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sih to, sing dadi nyatane sih. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke. Atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Iya. Ngomong apa Bagong? Bagong. Aja bloko lho. Iya. Pak mungkin
Lho sing tak keprok watu mbasmu to. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten ngomong napa-napa. Lho sing maturke bekti nggih Den. Yo tak tampa terus pangestu taman ngono yo. Nggih, sangat anggen kawula ndetesaken jimat. Ora mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku lho, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura yo. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nganti Siwa Mandura anake saya mboro perang. Bener ora? Leres. Kowe arep beri saya mboro perang terus kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bontok, tak lak krincung sikilmu Petro kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, lajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Sik, weteng kula ora itu. Ora kenapa? Mbah iki kok mak cemut lho. Udah tekan kula mati ya, Truk. Terus piye? Ngaso sik, ngono tak ngaso dijak omongan ya. Yo. Tak ngaso sik nek mari tak sikate. Oh iya, abirang dino. Ini sedelo. Oh iya. Tak olesane minyak solar tambah kok solar. Aku menapa? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak, iki kan kula sing dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbantu kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lampurane Sinuwun Mandura ning kudune sampeyan niku nek kepengin adil ya nampa lampurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Rasul Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbilani karo Bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Soto sareng kalian Pandhawa 5. Ning sakderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Soto kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Monggo loro, ya to nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Soto. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Soto menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kandhang bola karo Bagong menungso ora tatalan jawabule kaya ngono ngino karo Kyai Prabu Darawati. Wonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ming Bagong niku ming jletreke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, ayo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep bangun kula kencana iki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku juga kirik-kirike tak blek. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten niku, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing mulya ditane Baladewa. Menang bae mesti kok Jamus nang Jawa Lima Soto. Petruk ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Lu tadi kowe wani karo Siwa Mandura iki bilani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Sira dadi enak metu Truk. Mari. Untuk matus. Langsung aman petengku. Ya syukur. Alhamdulillah Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Ya didupak saiki kok aja wis. Gayamu orang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning aja seneng-seneng, Bro. Sebab sing golek iku ora ming aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Harkaca. Lho, Ndoro Harkaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku. Kok ono pecandase ngono. Wah, ono masalah kok migren ketengi loro, di sing boyoke kuman, di sing kencing batu. Ah, leman. Nek tentrem waras nek ono masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ngono, apa kowe diadepi wong loro. Lah terus kula pripun? Kok tak jaluk aja wani karo Kakang Harkaca ya to, menggono kula dadi abdi. Lah nek kula niki diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kula ora tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sumut kuwi iki. Iki tak peres. Iso nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri, kuwi tak buntul plastik tok gowo malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gumbul atus sapa sing aku netel? Niki. Ora aku meniko kok. Aku ning manuk kok jenenge.
Inisiatif kok ora kon necel Petruk senengane ora. Nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek jawabake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan aja ngendi? Aku tak ambus bumi. Sik. Sampeyan ambus bumi kula nyeluk pripun? Selak motor. Sampeyan ra jedul. Bagong kon bejuk bumi ping 3. Aku metu. Gong, bejuk bumi ping 3 terus sing metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae, Tru. Nggih, wis. Kanthi yo Jerbasuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu menjajal kok wedan. Engko nek ora metu terus, ha iya. Iki pas dijlup ping 3 ora metu ana. Belo, ha iya. Iya ta? Kadang-kadang ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Ngene kok notok iya. Wis, ndoro karo tekan kene aja dilawan, pokoke ade gawe cara piye ndoro karo wedi ora awake dhewe. Nek dheweke ngantem awake dhewe. Ndoro kesino bentang kok. Oke, wis asa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Tru. Ha iya. Tonton kowe ya. Karo Bagong. Nggih. Mudar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah, potol ndoro gak kanca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Wes kok kok pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae temenmu aman-aman. Tru. Non. Ono pendoro teko malah omongan karo adine. Ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi apa? Iki gatosipun napa ndoro? Rawuh mriki. Napa sirahmu? Motor. Motor apa macuk? Nang apa, Den? Lho. Ora takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Nek kula wonten niku perkarane kula sampe dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Itu aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasur yaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca timbane aku duwe abdi sing wawa tekani kaya kowe. Mapano ketok pancet pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Matratap kula. Orang sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancet pundhamu tak potol dasmu. Kok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan iki sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Nek mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek kula piye akeh didomestani Gatotkaca lan Gatotkrama. Gatotkaca lan diunggah-ungguh. Biyen bek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, menekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah unek-unekke karo aku. Unek-unekke mawon, kula unek-unekke sampean iku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean iku sing ngomong kula. Mulai sampean ora bener kula wajib unek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula, Den. Kula iki wong tuwa. Kula nek omane duwe anak bojo, monggo kula yo wis peputu. Nek iki kaya ora ono ati. Madang Putra, Bek. Iki sampeyan ae dhewe. Lah mateni mang mateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arek ati. Gatotkaca. Ora kerasa aku bareng gedhe kok. Watakmu kaya ngene. Wis satriyane Ngudara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampeyan ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Iki ora tenan wis. Lu kula durajang nganggo tombak dojo kula. Makane nek ngrasake ning bareng disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget.
Sampeyan kok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemploke teng kawah kula niki mloya mlayu teng pinggir kawah nganti sarung mula kobong. Sebenarnya jari arep ngijoli, cap gajah duduk. Nanten-teni sing teko mencap tikus duduk. Apa ngono ya udah apa nepati janji. Berarti pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Ojo meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane Bendara kula sing kula tresnani, mboten nama-nama, mboten nama-nama. Pun gek mang pateni, ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Yo Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe apa nangis? Awar kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Kebanek cek ya. Bapak ini sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek baterene. Lha ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Ajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten lumut. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau munekke apa-apa. Rong tau munekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula mriki muni nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha kok sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Kita era berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae ra sak cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati, dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Oh, mati ora dirasa. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wong e. Wis. Wis. Kok malah ngene kok ora aku madhepono ya. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welas karo anakmu. Ngomong anakku sing cilik, anakmu dia sing gede. Wis gede kabeh to? Heeh. Ngomong anak cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kok. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ono Ndara Gatotkaca ora lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Heeh. Aku yo merasa terus nek kowe mati. Ha iya, wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandane yo, Bang. Kowe bae. Aku ngopo? Aku ning pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Salim. Yuk. Ayo to. Ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampuh kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, Petruk ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjuto. Ya melu tengok-tengok ning kono lho. Ya ditandani dhewe. Kancane terus ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jeli ora. Pokoke anggere tetep wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis ngono ditandani kono. Ngaso terus ning nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Tak tantenane ngene to.
Sunjang kanjeng wangi kelapa katon Lurjeng kami ngerisan mawa kandrung Bagong enggak Dolantar saya iya kok dadaan rawuh jedul saking jero bumi goleki Petro goleki Petro Petro nanti goleki Dolantar ora keplak sirahmu lho kowe ngomong nek Petro ora ono ngomong nek Petro ora ono engko ngapusi sing nang putusane aku oke nuwun sewu Petro mboten nonton kowe budheke Antarja kowe beromongan karo Petro aku krungu krungu goblok banget